Gonjang kanjeng langit kelap-kelap Naton lir kinjang alis Risang mawe kandrung Sabarang katukir moyak layu Saking jas baliwur Ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat iki wangunana pawongan kang merpeki marang patengganing sun sira iku sapa jeneng langendi pinangkamu kisana nggih Blaka Suta blak kotang terus terang kula menika lugunipun wingking saking Padukuhan Medang Kamulyan kula menika putra mantu kayan Sinum Prabu Darma Pikukuh putranipun Sinum Prabu Darma Pikukuh inggih menika Gendhok Para ayam kok dados jodoh kula. Kowe dadi putra mantu Sinum Prabu Darma Pikukuh nggih. Mila lajeng kula sowan mriki kula dipun dhawuhi kaen Sinum Prabu Darma Pikukuh. Kocik jenengmu sapa? Nami kula Jaka Sondong. Lah sing mburi kuwi kula demange kocrit kula penderepipun Gusti Kula Raden Jaka Sondong kula menika. Kowe ndek karep apa Jaka Sondong nggih kula dipun utus Sinum Prabu Darma Pikukuh gandeng Sinum Prabu Darma Pikukuh menika dasa mangke badhe ngawontenaken upacara ageng ingka pengruwatan mila kula dipun dhawuhi pados dalang mung kono kok sik arep golek dalang iki njur apa wis diwenehi panjel kunjet wani regane lah nggih namung nderekke mawon Kanjeng Rama Prabu Darma Pikukuh nderek pinten kula biyanipun ya, dalam pengurmatan ku ora kena dinyang. Sak unine kudu mbok enut. Nggih, ning ampun abot-abot ora. Mergo dalangku kuwi becik penggawe nek entuk tanggapan. Oke ya didomoke tanggapan sithik ya didomoke ku ndak kedisian. Oh, nggih ngoten nggih kok. Niki kula betani panjer wis ora sah panjer-panjeran. Yen ngono ayo aku dudono negara Medang Kamulyan yen pancen aku sinaraya kinen ngruwat marang sagunging para kawling Medang Kamulyan nggih nek atem monggo suwami kula dherekaken Kyai Dalang